Mas Gareng, Mbak Mimi, Mbak Abri, campur medal jam 2:30 kula tak nutupi lakon nggih. Panjenengan badhe matur menapa monggo. Boten wonten atur sanes. Katur Pak Parno, Mas Hedi sekeluarga lan sedaya warga masyarakat pamriksa sedaya geguyunan menawi wonten lepat kirangipun peladukipun nyuwun pangapunten namung semata-mata kangge ngregenaken swasana nggih Mas nggih. Nggih, untuk Mas Gatot sarombongan sukses selalu di tahun 2026. Penutupan pakai yel-yel Mas. Ya, penutupan pakai yel-yel. Oke, nggih. Penutupan pakai yel-yel niku berlebet disiapne ya. Neng Kartosuro tuku kates Mbah Tano yes nggih Kamu terima kasih yuk Swandoro